Hampir murah iso kaya raras. Ora ning ngono lho, Dik. Lah kuwi kendhong di edreki. Hai dijojolne nek dijojol. Ya,
saya jika maju. Apa yang di moci? Merah apa cara nak? Aku lagi nyawang ini kita lagu ni. Aku wes angkat tangan dulu. Aku lapor angkat Thank you.
melenuk. Gedhi tak ora melenuk ra iki. Sing cilik urung to. Sing cilik urung. Sing cilik urung. Sing cilik urung to iki. Hei, Mas. Iki sing cilik. Ajojone iki. Thank you.